Jajah desa Milangkori kala mangsane pariwisata do endahe alam Nuswantara ingkang ediluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa Milangkori kala mangsane pariwisata do endahe alam Nuswantara ingkang ediluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa Milangkori kala mangsane pariwisata do endahe alam Nuswantara ingkang ediluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa Milangkori kala mangsane pariwisata do endahe alam Nuswantara ingkang ediluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa Milangkori kala mangsane pariwisata do endahe alam Nuswantara ingkang ediluhung alas lan gunung-gunung. Jajah desa Milangkori kala mangsane pariwisata do endahe alam Nuswantara ingkang ediluhung alas lan gunung-gunung.
Jarwo asung Jarwo kenes pengen tenging kadang rada Sada yondo rejek nang kerojake para sarjana aja ngayang timen lestari betata sore kita ya kan gones wicarane manis raga yandya satria lesan pura rancang ngasta welut wana naragepan wangurip ngalam dunya sore kina ya kan kelase weski saklawase apa wis mesti wonten ing ingkang salajengipun inggih menika gending Gunung Sari ingkang badhe kasalira panjenenganipun sepuh Bapak Marjono dipun apit panjenenganipun Bapak panitia nuwun. Gunung Sari mlaku setindak nuli mburi petes manis gulane Jawa ireng manis nek sapa Rama aja leren yen jakane durung teko separ pada irenge cerah separ ana berase syukur pada ning alam dunya pira lawase brambang sunting lima berjuang labuh negara setia nono yen laliya marang sira
sok ngemben ngenteni sapa mbok saiki mumpung tak sandik. Kalajengaken gending Sekar Gadung nuwun. Sekar Gadung Gadung isa mayar janur gunung wong bagus gesik tekane genes ora butuh kaya butuh nyambut gawe sepora padha renge jero seporana berase rama sokor padha senangi ning donya pirawase manis rengga satriya ing lesan pura rama rancang asta witengale watrana mumpung nganom uti sarananing bangsa yandha meneman mumpung nganom nguti ngilmu kanggo taman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu, ngaturaken salam kewarasan, sehat, rahayu, rahayu, rahayu. Wonten pangarsanipun sedaya sesepuh pini sepuh saha kasepuhan dusun Rawakele ingkang sangat kawula bekteni langkung-langkung wonten pangarsanipun sedaya pilenggah lan sedaya para rawuh tamu undangan saking jajaran Koramil kepolisian langkung-langkung wonten pangarsanipun beliau Bapak Kepala Desa lan sedaya jajaran perangkat desa saha lembaganipun ingkang sangat kawula hormati boten supe wonten pangarsanipun Ketua Panitia Penyelenggara saha kepengurusan organisasi kesenian wonten ing Rawakele ugi ingkang tansah kawula hormati langkung-langkung wonten pangarsanipun
sedaya kadang warga masyarakat Dusun Rawakele lan sedaya penggemar tari tayub. Sumperambahipun Mbak Sulas lan sedaya kadang seniwati tari tayub minggahipun sedaya waranggono ingkang sangat kawula hormati, kawula tresnani saha kawula banggaken. Pamatur kawula wonten ing mriki Muhammad Isnaini atas nama fraksi PDI Perjuangan Jawa Tengah. Temtunipun ingkang kaping sepindhah kawula tansah ngaturaken agunging panuwun wonten pangarsanipun sedaya panitia penyelenggara lan sedaya kadang warga masyarakat Rawakele dene kawula wonten ing dalu menika dipun aturi sowan nderek mangayu bagya merdi dusun Ruwat Bumi, Dusun Rawakele, Desa Sawangan, Kecamatan Leksana. Alhamdulillah kawula saged sowan pinanggih kanthi sedaya tansah pinaringan sehat seger waras. Ingkang angka kaping kalihipun temtunipun saking kawula nderek bingah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya dumateng sedaya warga masyarakat Rawakele ingkang kala nembe dipun aturaken kalian Bapak Wahono selaku Sahono selaku Ketua Panitia Penyelenggara bilih Rawakele setiap tahun ngawontenaken lan nguri-uri adat merdi dusun Ruwat Bumi. Tepuk tangan sedayanipun. Menika salah setunggalipun wujud melestarikan kebudayaan, nguri-uri budaya, nguri-uri kebiasaan tinggalan nenek moyang leluhur kula panjenengan sami. Ingkang angka kaping kalih kala nembe dipun aturaken bilih Muhammad Isnaini sampun merealisasikan seperangkat alat gamelan kagem kegiatan melestarikan kesenian budaya lokal wonten ing Dusun Rawakele. Kawula yakin semangat kekompakanipun sedaya kadang Rawakele mestinipun anggaran ingkang dipun tampi menika tasih kathah kekiranganipun. Lapuran karo Mas Eko, lapuran karo Mas Pras kurang njaluk maning. Clear nggih? Ingkang nomor 3-nipun ingkang wigatos sowan kawula wonten tengah-tengah panjenengan sedaya temtunipun Muhammad Isnaini ugi nderek mangayu bagya wilujengan. Pramila dumateng Bapak Sahono paribasan cukup nggo tuku menyani Isnaini nderek wilujengan ngaturi seksi kagem Ruwat Bumi. Nah, monggo Mas Sahono dipun tampi. Nggih. Ingkang langkung baku malih sowan kawula wonten tengah-tengah panjenengan sedaya kejawi kawula nderek bingah nderek mangayu bagya ingkang baku kawula ugi tansah nderek dedonga tulisanane cetha manunggaling warga nyawijining ati tata
titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Pramila wonten ing dalu menika kawula namung saged derek dedonga mugi-mugi wontenipun ruwat bumi merdi dusun wonten ing dalu menika sedaya kadang warga masyarakat Rawakele tansah dipun paringi tambahing guyub rukun. Beda angen-angen, beda pikiran, apa maning beda pilihan. Muga-muga wontenipun ruwat bumi wonten ing dalu menika bener-bener saged terwujud Rawakele sing guyub rukun. Tansah pinaringan katentreman lahir tumekaning batin. Mbok menawi sedulur Rawakele dalu menika nandang petenging pikir, petenging penggalih napa malih agi duwe penjangkalan angen-angen. Mugi-mugi dalu menika tansah pinaringan mergi padang, mergi gampil, tansah dipun ijabah napa ingkang dados niat lan tujuan kula panjenengan sami. Amin. Tansah pinaringan katentremen lahir tumekaning batin, tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin. Sing dalu menika nandang saya lungkrah gerah mugi-mugi tansah pinaringan sehat bergas waras. Amin. Pinaringan kabejan kamulyan Amin. saha kaberkahan. Sing sami degang kulakane diwenehi gampang. Amin. Dodole diwenehi laris. Amin. Badine diwenehi akeh. Sing sami tani tansah pinaringan gampil anggenipun nanem. Tansah pinaringan subur. Amin. Wohe sing akeh, tandurane sing lemu, payune sing larang. Amin. Sing sami buruh mugi-mugi tansah dipun paringi gampil buruanipun, boten sami nganggur, tenagane sing rada enreng, bayarane sing akeh. Ngoten niku nggih. Muga-muga wonten situasi cuaca ekstrim sing unine muni kemarau basah. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah pinaringan wilujeng kalis nir ing sambing kala. Amin. Semanten pamatur kawula kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Satyam Eva Jayati Merdeka. Merdeka. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sira manungsa tamanana ganmu ngaji mumpung turang katakanan lirak-lirik marang sira geneng lirik malaikat arep jebot nyawa sira. Oh walala
saya mula urip pada elinga marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Eling-eling sira menungsa Rama taman-tamanmu ngaji mumpung turung ketekanan malaikat juru pati sedangane diganti putih tanda wis ra bisa mulih tumpakane kereta jalan rada papat rupa manungsa jajagane omah kula bental lemah tanpa kloso sing ora ana emene para ijen saklawase rek-rek nyanjang nyanjang Rama tilor pisangor kembang tangga-tangga padanya
Gendingin apa, Ndan? Gendingin apa? Wah, manut. Napa nyanyi mawon? Nyanyi mawon. Hah? Oh, mboten maksudnya ngangge campur sari napa dangdut napa gending? Oh, manut. Lagu manut dereng enten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedherenge kula nyuwun pangapunten mangke nek napa istilah ngibing mboten sesuai dengan aturan wong niki mboten ngertos babar blas nggih, ngapunten nggih. Joget mboten enten aturane, Pak. Bebas. Ijo-ijo mawon, Mas, sing kampe. Sing luget. Ya, nggih. Pulendan tenan mawon. Soto ning ora kaya jiwake pitik lebar bocah lan ya bocah ning ora kaya bocah sing dhisik ija-ija kadange kara paling enak yen bumbu kula ayo kanca mumpung muda padha makarya kanggo gayo urip keluarga jaita kadang jati sewek pinggire ayo nyuwun marang Gusti moga-moga tansah tentrem uripe Dewa Tirta marantane suming pura babas kedange raja dasar bagus torpa sojo Tambah dan tambah Malih, Pak, monggo. Samiran sing alus meleh bisa meleh pun aja gendeng sing biasa apa sing ora biasa Bu? Biasa, Gundang Keli.
temenan nanggonmu ngaji mumpung durung kepengenan malaikat sejuru pati malaikat juru pati aduh Rama lirak-lirik marang sira anglirike malaikat arep jebok nyawa sira kene cepet ngenteni dewe kang maha mulya sakwise didhawuhi banjur tandang karo kandha aku iki mung saderma sira kena samaya timbalane kang maha kuasa kelak ora bakal digawa sandangane diganti putih yen putih bisa mulih tumpakane kereta Jawa rada papat sarwa manung so Eling-eling. Eling-eling Jawa apa Banyumasan? Banyumasan. Banyumasan Mas Bro. guru katakan manungsa urip ning alam dunya becene kodane sing sabar narima uga kudu eling marang Gusti kang Baparing bendho ijo darah roti kang rebah sama itu nanggap sinden isi bodoh marah jangan naik jangan lunga ngitan bali ngulon tresna tanan remong guyon sakit antara jelalang ciut kadangin iman ngitan bali ngidul tresna taner bisa kumpul sangkir gedeng tibane miring ulan tak sanding turung kalakan Rama pitik balik sapa kebon ketoke
jebule babot gendeng semut tak bakar garis sak rambut merengot dadi bocah mbok yo sing manut yondo ngetan bali ngulan bacot edan ora kelakon boten ngertos sing ngertos gending napa Bu samiran oh sampun ijo-ijo Bu, wau sampun. Hah? Lek coklat. Samiran lah sing rada leles kenes wicarane simbar kaline wongo ajar kenal mumpung ketemu samiran bojo sinden mesti kapiran saben bengi tinggal golek sandang pangan yo ayo mas wong manis tali kawat diutir ngiwon ora kuat golek wong liya separ-separ pada irangi jarang separna berasing syukur-syukur pada seneng ning alam dunya piro lawase yo mas kenes sak solae Rama Semarang kaline banjir wis kadung sayang ora dipikir bisa ngaceh bagaimana kedange raja nembung bapak ora oleh nembung bapak ora oleh anake wis kadung tresno Rama ya bapakne dole wong bagus ora buta omah gedhe butuhku sandang tangane
lajengaken eling-eling, iling-iling sing aso, sing leles, sing lemet. Mboten sios, Bu? Ulah. Kowe jeng miring, sing jejeg mawon, Mbah. Mengene miring terus. Kowe eling janjine jaman semana ning saiki mung gawe gelane ngati ayo mas jengkit-jengkit sing miring ayo mas kicing sing lencer kuning dadi lelakon mak lampir simbahe grandong numpak sedan mlayune ngulon sing dipikir bojone ngomong nganti edan ora kelakon ayo mas kicing miring kicing miring itu benang lawe kloso amok yen ora kowe aku ya emoh sepur-sepur padha irenge jero sapur ana berase sakar-sakar pada seneng ning alam dunya pira lawase mangan bandeng kok kleru roti goreng peyek ning tengah wajan duwe bojo ganteng arani ati mending bojo elek bentong gora doyan eling-eling sira manungsa temenan nanggonmu makarya rama mumpung sira isih modho kanggo gayo urip keluarga eling-eling sing isih bocah temenan ngaji sekolah genis mumpung terang dadi simbah bisa tembe urip ora susah sana kadiri tulung ngagung jajah desa milang kori
Sun pikirnya saya liwang dalam sasak jeroning ngati. Wong bagus tepuk rendang singa poreng maju mangasamun dora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Ibu sesepuh, pinesepuh, warga masyarakat Dukuh Candi Desa Sawangan. Maaf, kula mandenge sing klambi putih nika dadi salah ucap nggih. Kula ambali melih. Ingkang kula hormati sesepuh pinesepuh warga masyarakat Dukuh Rawakele Desa Sawangan. Saya ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa dalah perangkat Desa Sawangan. Saya ingkang kula hormati Bapak Isnaini Muhammad Isnaini DPRD Provinsi Jawa Tengah yang malam hari ini bisa hadir bersama-sama dengan kita, dan yang saya hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh seni Dukuh Rawakele ingkang kula hormati, saha keluarga seni saking pundi Kaliwiro saha sanes-sanesipun. Saya ingkang kula hormati jajaran keamanan dari Polsek maupun dan Ramil Leksono. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya atas nama pribadi, atas nama wakil masyarakat, nderek bingah lan nderek ndongaken napa ingkang dados niat hajat warga masyarakat Dukuh Rawakele ingkang dalu menika ngawontenaken pentas seni dalam rangka apa? Ruat Bumi Dukuh Rawakele. Mugi-mugi sakbibaripun ruat bumi napa ingkang dados harapan saha penjangkanipun warga masyarakat Rawakele saged kesembadan ingkang nandhang gerah dipun paringi enggal cepet-cepet sehat, ingkang dereng garwa cepet gadah jodoh, ingkang dagang ya laris manis Tanjung Kimpul nggih, lan sak sanes-sanesipun mugi-mugi warga masyarakat Dukuh Rawakele pikantuk predikat ingkang sae baldatun thayyibatun warobun ghafur. Amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, cekap semanten mawon saking kula, monggo dipun trasaken penghiburan dalu menika. Muga-muga sing ditonton seneng, sing nonton seneng nggih. Kudu seneng karo seneng. Mekaten matur nuwun, kula akhiri bledog daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Biasa angger deno. Matur nuwun, Pak.
rojak rauri dandang isine madu rojak rauri dandang isine madu sarang kepengen dadi mantumu angger denok sari lae mendal mas saotone mendal mas saotone mendal saotone tiwas tak senggol anak bojone sawo galik wayange kune sing digawe kayune jati yen isih eling perjuangane jaman semana aja gawe kelane ngati rojak nangka rojake para sarjana wani satya abdi dasar Pancasila wani setya abdi dasar Pancasila kembang tebu sing mabur kanginen seksi bisu sing dadi kenangan prasetyamu kowe mengkiasan tresnamu apa wis ilang dalung jano rasane wong nandang wuyung belong janor mugi paring usate belong janor mugi paring usate angger denok sari lae matur nuwun Bapak Wahyu. Tolong ini wong tua. Nasik urik banget. Gedhe napa, Mas Bro? Sentoyo. Oh, witing klopo. Aduh, jan. Lunyu udan. Jawa ing ngrasa padha saklukune wong nita
dasar nyata kala sampun kedah praja ning Ayodya Surakarta sekar kewis cinamper sekar melati dasar manis sing merak ati aduh Gusti sanerewangi pati geni pitung dina pitung bengi geni pitung dina pitung bengi witing kepat jawata ing ngarsa padha sak lukuning nita dasar nyata kelasampun kedah praja ning Ayodya Surakarta sinamper sekar melati dasar manis sing merak ati aduh Gusti sarewangi pati geni pitung dina pitung bengi. Selendang kuning. Silangnya kuning apa biru sih? Oh, selendang biru. Motoran kuning Mas. Selendang sutra kuning apa selendang biru Pak? Selendang biru. Biru, oh sesuai cocok jumbo kayak pun agam menika jaketipun biru. Selendang biru kelanya mimita lalata nasi aneh ngakap kebaya ungu nyamping bate solai lagate eseme gawe bingung nyata kagunane gede paedae selendang biru hamong ngenai hati naratakan batin setiamu selendang biru
solahe eseme lagate gawe bingung nyata kagunane gede paedae amangku jiwane selendang biru selendang biru hamung ngenai ati noretakan batin setiamu Selendang tatapan janjimu selendang biru Oh nggih, Angkur Palaran.